Mbak DR Salon lho, aku wis teko kene pisan. Wis teko kene lho, kuwi. Ha, iki acarane dandan lur. Dandane alis. Iki review omahe Mbak DR Salon. Assalamualaikum. Iki munggah. Munggah lho. Aduh. Iki arep macaki anu, kok liwer. Macaki mbok liwer lho. Sak gawane iki. Iki gede banget salon lho. Kon review wingi. Yo jere enggone Mbak DR Salon lho, aku wis teko kene pisan. Wis teko kene lho, kuwi ya pasiene lagi mlumah murep. Pasiene lagi mlumah murep. Iso wangane iki rencana kan tak jak review, jak vlog-vlog. Alhamdulillah wis cukup, saiki arep nyuwun pamit. Iki adem kae. Wes Mbak, wis kena santet yo. Nyuwun pamit. Oke, guys. Itu kan pikiran, aneh gue wali-wali, Ana wong rumah iki. Walat yakin. Mbak. Wis ngomong kae nek kopi susu. Alhamdulillah, sitok cukup garek sing sitok lur. DR Salon. Semuanya lanjut engko nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.